Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, pripun kabare? Saiki awake dhewe arep sinau bebarengan. Bukaan LKS-mu halaman sekawan, ulangan setunggal diri pribadi, materi nyemak pirangane awak. Sampun siap nggih? Gatekno gambar perangan awak nganggo basa ngoko ini sor iki banjur tirokno pengucapane. Alis mripat irung kuping tutup pipi gulu tangan lan driji sikil. Sawise sinau babakan perangan awak nganggo basa ngoko, saiki awak dhewe sinau babakan perangan awak nganggo basa krama alus. Nah anak-anak, sakniki bukaan bukumu halaman 6. Sampun nggih. Rikma rambut paningal mripat talingan kuping grana irung jonggo gulu asta tangan suku sikil. Nah niku wau basa krama aluse perangan awak. Anak-anak, perangan awak iku akeh kegunaane. Sampun ngertos? Bukaan bukumu halaman gangsal. Tepriku wonten tangan gunane kanggo nulis, nyapu, nyekel samu barang, lan salaman. Sikil gunane kanggo mlaku lan mlayu. Kuping gunane kanggo ngrungokake swara-swara. Mripat gunane kanggo ndelok sesawangan. Irung gunane kanggo ambekan lan ngambu samubarang. Terakhir tutuk gunane kanggo micara, mangan lan ngombe. Pripun, sampun paham nggih anak-anak? Anak-anak kagem latihan tenggriya kerjakno halaman 6 lan halaman 7. Nah, teng nomor setunggal niku anak-anak dikengken mencocokkan gambar lan aran perangan awak. Nomor kalih anak-anak dikengken ngisi basa krama alus saking perangan awak. Paham nggih? Nah, cukup semanten pelajaran awake dhewe dinten iki. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.